Pamer bojo dulu, habis itu perahu layar ya. Atau udah disiapin? Mosok soto nada ora koplok. Koplok ya. Jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene ngaku. Asik. Ini bapak siapa namanya? Bapak Andi. Masa ya? Seneng aku yen mau nyawel aku pamer bojo anyar ning ngarepku cidro janji tekane kowe ngapus nganti strene suwene kono aku ngenteni Papa Andi nangis sepatenku Gawe laraku pamer bojo